Satuanku wolu, satuanmu wolu, wolu tambah wolu, kuwi kudu wolu. Iki penting lah kayu, jangan digodok wedang. Istriku, I am coming. Ki wayah bodho kok ora ana tamu jedul apa ya ora do duwe dosa apa kok nek karo aku ki kok do sentimen kok ya ora ngerti ana wong gadan iki Mas Lento Mas Kadir kok ya ora do ujunge para mangsane iki ra ndek dosa apa Jangan. Gini. Tak omong nih. Gini nang. Kok dhewean nang? Ya enggak naon. Alah iki ngopo? Lah ndang-ndang pisan. Ngono ora ngono ki carane gagan ki. Nunggu. Gagan kok petang sela. Gini. Ya. Laras jalik ya. Lanang teko. Lek nano salahku. Oh ya, Ikut dipodok. Iki piye kok iki? Oh iya. Malah aku sing nyutup lali. Ini kan aku Lah wong kowe ora yo ndodok malah ngadeg dadi aku refleks nyucup. ambok ngelekake wong aku kowe ngono kok Manu kok ora mundu. Wis, ndang priye? ya nek nusa. Kene. Oh, kene. Ya, padha wong tuwa sok akeh lupute ya di ngapura sing akeh ora cengengesan nek diomongi. Tak dongoke paringi gansar Ya, rezekine iya. nek entuk bojo meneh. Aku sing ndongakake. Oh, kleru berarti. Ya tak dongakake muga-muga diparingi panjang umure. Ya, amin. Kok umure? Oh, lha apa? Umur. Ya. Wis kono. Di nganu dikersakake. Ora kono. Tak cicak mentenan kok. Nah, ya Lek ya. Kini Lek lah. Wis wira petuk kok ya rada. Ose. Oh, celonasan. Lah anu di kopi Ah, berang. iki yo masuk tamu ra gaweke wedangan Ya kosek wong urung Pak takoni. Oh ya. Iki lek mudik kapan kok teko-teko nunggu iki? Lah rumangsamu kok kene iki mudik kok. Oh, kene iki ning omah wae kok. Nah, kok ora tok ketok ndene? Ayo semerji kok. Mula wong yo pakanane yo akeh. Mulya Ya akan dia paling mulya. mulya lah wong urip lah emang golek pangan to. Golek apa? Aku ndi iki ora gawekake. Wah, ngamput. Osik to nek ana wong ngombe ki ora Alah, jak omong. mosok tamune malah nganu dilangkai. Oh no. Ini kan tamu Piye piye ngene. nek ana wong ngombe ki ora omong. Ora nyelaki. Didelok sikone kayak ngombe piye? Bolong-bolong iki wis dadak kene lho, Lek. Durung. Walah. Wong malah mau ke gek tak omong ki ora do badan ki apa ya ora do dosa. Wong gek tak omong malah
kowe jedul. Aku tak pamit sik, soal ngarit. Alah. Kok kesusu to? Kosik. Enggak, Iki bukan. wedange dombe sik. Mau wedan bekas kok. Yo nimbang aku gawekake Nges tak pamit sik. kosik. Oh iya, ya ternuwun. Kosik. Ojo Ojo anu. Toy lah kena itu penganu iki. Yo jenenge wong tuwa ki lak yo kurang keprito. Imayen wis tak siapi engko nek ono aku iki. Mas Kadir teko wis nyo. Loh, aku wis 1000. Alah kena permen. Pas ora nganu itu. Itu bune ra Ora apa-apa sing engko kurangane tak di sesuk. Oh iya. Ngono ya, Lek ya. Boten cahku celuk. Lah. Iya itu malah. Ngono kok bisa. Nek dijer. Wis kok ndi kowe? Aku kadang kon kurat iki kok malah Alah, wong iki kok ngono. aku ya ora ono ceritane. Kowe lah apa nang kono? Ayo THR wae 500 lumayan. Aku sekarone aku yo. Aku tak solak tenan. Ya wis ngati-ati. Uman. Yo. Mungkin nang omah apa ora gitu. Anwar. Ya. Bocah rada kuceluk. Wayah bodo kok malah tos ora sungkem. Dah. Ngawur wae. Kowe ngerti bodo kok ora sungkem Apa iki bocor ta? Walah kita. Lah, iki ranane kok. Nih. Ngapura. Berarti aku ngapura iki. Ngapura. Wong dosa kok rancung ngapura. Udute iki digrecakake. Ora ngerti enggak aku yo. Nek ana lupute aku selama setahun iki di ngapura gosip. Ya. Padha-padha aku ya sok ngekeki lupute ya ngapura. Muga-muga ditambahi panjang umure. Kok panjang umure. Ya wong tuwa sok mripat-pripat nek omong kok. Iki aku Ora kose iki wong iki nak rata wong urung iki cocok ora gaweke nganu nang kene kok tak ndoh wae nek ana wedang kopi jan ijo. Niku ku mau kok malah dhewe-dhewe iki Mas Mentot kok ora diampiri apa lagi congkrah piye? wong mentote kurang ajar rene ora kabar-kabar WA bareng. Oke ayo tantanan. Ayo tobatan ngono kok yo menyo rada ngerti bodo kok. Aku mau nyengkake ngarit sih. Nek ora tak sengkake ke saka esuk engko mesti sok udan. Walah, ngono ya. Wah, ijek ngarit kok. Ya ijang makani cempe loro lho. Wedhus layo ge iso mangan dhewe to. Ya iso wong nganggo dendulang ora iso mangan dhewe. Lah iki pacar nanti ya tunggu pacar bareng ya. Kakek, kapan mau takon gentenan ku ndak rampung. Ya kowe ora melu pacar muter. Ya engko gentenan nek engko pacar sekali. Engko tamune ndak kecelik. Nek tak tinggal badan kowe kecelik tenan nyatane. Iya, sebenarnya aku lek ngene tereng monggo kok neruske pacar. Kok buru-buru rene iki nganjalo THR apa nganjalo ngapura? Ya pertama itu tujuannya jalan ngapura pengen di THR ya.
Aku itu pulang motor gak ngarit barang ini. Awang ngombe barang kok kesusu wae. Lah kayak aku di wedang kopi yo bersiji yo kon Nganu. Oleh nanti gula. Aku paling ngene kok. Yo doyan pahit to. kopi kolo-kolo. Nanti ya arek kene. Aku lah arek nyetor bareng. Salah hutan. Rong Oke, nang wae. ngono cengkang. Ya. Jare punjula oke aku timbang mentol. Iki ku 10.000 lho Ngene sesuk. Utang berarti ya. Ya, Ya wis. Pamit sih. dalu kok. Hei, Wis salaman mau pos. ya wis. Momen bocah perang unggah. Tang, terusan Lek. Setelah ngarit. Ya, ngono. Iki ngarit durung oleh panggah. Udan wae, tinggal linting lah wis. Dawa pengene mari raleh ngarit. Lho. Jare ngarit. Ya ngarit ket mau udan iki lagi terang wae. Terang siap. Tapi ya tak yo wis ket mau entuk. Lae ngene cuaca yo ora iso ditebak ngene. Ruang terus angin iki dulu toko-toko udan terus. Wis ngono. Ngono. Penakne. Ya.